Oleh, siapa tuh video? Longkweng. Bapak. Nek kena apa? Del sundel. Kancam mereka kena apa indel? Apa salah lagi? Lah. Telat telat. Mas saing kancam piye mas nunggi? Pasangan sampai ning, Mbak. Lah iya, makane kuwi aku dhewe mumet tak e. Bapak re, bapak delok bapak. Iya, piye piye. Iya. Orang nek pantas-pantas sih mas masalah iki. Nek anu kolak apa selebrasi apa? Nek ngono ki nek ning bal-balan iki jenenge apa selebrasi? Iya piye piye nek di Mas. Aku juga ya. Di Mas anu piye? Wah, gelek. Iya. Eh, aja ngono sarung masa kok sempak? Iya lho, Mbak. Lho masa. Lah saya saiki pocah. Yo, iki padahal rum pembukaan, wis gak apa bar iki pembukaan. Stres. Semangat iki napak lagi ngedit, Mas anu lagi ngedit. Iki gawean apa, Mas? Wedding. Kawinan. Oh, ya iki sing lagi nganu kawinan iki video-video foto iki Mas Aying iki. Engko karo ape? Karo ape aku. Yo, Mas Am. Wis pokok man iki jajal tak tutne ndekne nek futsal iki boleh kok walang kadung mbok apa jajal ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Edarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Nah, tadi iki mau nganu ya, kekocolokan Mas Dimas ya lagi pembukaan wis ora apa-apa, sekali-sekali ngono. Jadi mboten lho, nek ngetokno nek ngetokno sepatu iki lho Mas Am lho. Jadi pacaran ngene apa sing pacare hobi futsal iki jajal Mas Dimas iki tantangan jajal. Nek ditantang lho iki wani pure Mas? Dene iki tahu pemirsa ya cara mono. Cidera. Cidera hati dek nih. Ndelok. Mok kakean lewat tok bocah. Lapangane sebelah ndi? Iki malam Minggu ya, teman. Heeh. Hmm. Sik, iki kenane lho ono no piye? Wes. Dadi iki bakalan berangkat ning lapangan sik. Kok nek wis lat ning lapangan tak shooting lagi. Oh, teman. Alhamdulillah sudah bersampai, sudah sampai di lapangan. Ini lapangan merah nggih Mas nggih namine. Lapangan merah bener. Nggih. Nah iki seorang kapten, iki panutane Mas Dimas dari Bangori. Mas Dimas iki berarti muridnya jenengan nggih kapten nggih. Zaman masih perjuangan yo. Perjuangan Mas. Oh, zaman perjuangan. Zaman masih latihan biasa bola dulu. Berarti emang anu nggih, nopo sering kalih Mas Dimas niku le. Selapangan. Sabar bareng, sabar terus sama Dimas. Ini reuni sih ki, lama nggak futsal mas Arif Indo, mas Jaya. Lama nggak futsal. Berarti nembel lagi nggih? Baru ini dikumpulkan lagi teman-teman ini. Reuni. Coba di duit YouTube deh. Oh, duit YouTube ternyata jenengan. Nama ini apa? Support ya, mohon doanya ya. Nggih, nama ini apa? YouTube Didi Bagus 07. Didi Bagus 07 yo. Penonton setia ini. Seangkatan karo Nebisibu Jepin karo Mas Samsul Arif Mas ya? Samsul Arif. Nah, Samsul Arif Dewit pas juara Copa Indonesia tahun kita Mas? Tahun 2012. 2012 nih Bojonegoro Persibu. Mati di Indonesia di Mati di Indonesia di Aceh. Wah, tepuk tangan yang meriah ya. Jadi ki, ayo penonton channel Indah Ratih langsung di support ya Didi Bagus 07. Di like, di komen, di subscribe juga. Ya. Niki kontennya tentang apa Mawan? Kontennya tentang apa ya? Kuliner bisa ya, pokoknya campur-campur kata lah ya. Campur-campur lah. Daily vlog. Daily vlog. Tapi kita gawe kosaki ya. Gawe kosaki. Saya tak syutingnya. Ini gawe no kosaki mbak kapten. Terima kasih kapten ya. Muka-muka segini tambah lancar terus. YouTube-nya lancar. Gawainya lancar. Doanya semoga men anu udang keke tiga imomongan. Omongan amin ya rabbal alamin. Ya amin. Lagi iki kaos kaki ngantek orang duwe iki piye Mas Jeni? Dibong mae lek atau ngapa pesalat. Bangeten kaos kaki ngantek njaluk kapten yo. Dibong mae den ora tau pesalat. Lah. Iki kaos kaki ambek wong malah ape kaos kaki. Lah bener. Wong e jembure ngene kaos kaki anyar. Lah yo ngono. Iki ruame. Niki musuh pundi? Nggih musuh merah. Sami mawon. Oh iya. Anu lamane junioran merah. Oh, ini biar ada penerusnya merah ya. Jadi akeh banget iki wis padha lumpuk. Jadi kok jajal aku pengen roh maine Mas Dimas iki. Oh nggih, kok langsung tangke jenengan iki menurutin jenengan niku maine Mas Dimas niku termasuk api elek nopo elek banget. Jujur mawon.
napa merusak permainan napa pripun iki? Wis kalau dia skillnya sih skillnya kayak ini, Cristiano Ronaldo. Skillnya. Anu, iki ki Mas Didi ki megakno nganu. Kan enek aku, dadine kowe ki diunggulno ngono lho Mas, aja ngono. Mas kapten ngerti dhewe ya bebal kan ben ya pelonto sampe Ronaldo. Lah. Skillnya ngono nek ngobak ngabrik pertahanan ini. Rumah tangga. Ngono dek banget. Ngobak ngabrik anu pertahanan samudra India. Ya Allah. Ini bakalan jelok. Tapi keren Mas Dimas keren. Jee. Mainnya keren. Ini pernah juara apa betul nih tapi Mas Dimas ini? Juara niku. Terus tuh. Ya emang keren Mas Dimas ya. Tapi main kalau di merah ini mesti dapat juara lah. Mesti dapat. Mas Dimas gini ngegel kayak ngonton niku. Tenang nih pura. Jalan kinko ngegel lo ya. Top tekor. Terus pokoknya tita ini kinko ngantek buat rusak permainan ini. Ngegel kayak derno. Tapi ada pemanasan nih. Iya. Kacaku makel. Eh, rada anake Bang. Iya. Ben kakean gaya Beno. Ayo. Ya. Nek, apa sih kamu sih? Main sih aku. Delah. Wis gampang deplok. Jajal ya. Kok coba kan bola tau gak? Lemu-lemu berarti ayam. Kau juga kian pola yo. Pemanasan seng kau nak keceklek leh. Kau yang walang kau nampin. Bisa bisa ya Allah gusti. Ya Allah pacar mengenai pola ya Allah. Wes lagi jajal ben main seng dia pola yang kau tak syuting meneh. Wes mulai. Kaya Mas Dimas pokoknya kaya. Leh kaya pedindangan mulai yo. Jajal, gelok, bisa ngegulno apa lagi. Nek dari ini Mas Didi, ini dia ini yang anu. Jadi ini cara mau ngini kira pemirsa ya. Cara mau ngucai futsal gini kira aku iling nek pas kaya. Aku dikis deh karo mantanku kaya cara mau. Terus dia ini muring-muring, terus dia ini berkata, wah saya ini bawa kisbera apa-apa tapi jelok kas jelok apa jadi gameku jadi. Iki wis tau tak critakno ning konten Duo Plonto yo awal kisah ini kita judulnya ora salah. Jadi bawakmu sing urung nonton awal kisahe aku karo Mas Dimas iso mbok delok ning konten Duo Plonto yo. Lagi. Iki dadi ning kene lapangane jarine yo lagi iki tunggu. Jarine yo reuni mulai. Loh yo delok kae bedindangan mulai. Ben, tak pantau nih jajal iso ngegulno apa ora ngono. Nek ditunggoni cewek ngene iki makin semangat atau makin melempem ngono jane. Oh ya, melengse. Gawange ning kono sing dianu. Keroyokan kono. Ngene iki jane nek bal-balan iki daripada keroyokan alung sak wong gawe siji ngono lho. Dibang pelayon ngeroyoki bal. Jane nek misal kaya ngono kan yo ora apa-apa ya. Permainan futsal, permainan bal-balan ngono kuwi kan sing diperbutkan kan bola yo. Kuwi cara mana nek sak wong gawe siji ngono kan yo malah ora anu yo mah penak disaduki dhewe. Sak kemenge sikile nek yo ngono. Jadi ora usah keroyokan. No. Ngenter aku tak disek pokoknya. Mungkin yang gini orangnya koyok penghalangi pemirsa. Jadi nek sing lapangan sebelah kono aku tau dijak Mas Dimas karo sing pas sampe tim super kae. Ning kono nek jam-jamane jadi Saramono ora bakal ngeneki iki lho, rai. Dan iki yo nek iki jangan ada bedindangan iku nek kena ismaput. Lenger pokoknya nek kena tendangan iki. Iki jajal dene. Piye tek ngono iki loyo iki kok delok ngos-ngosan delok. Endi kegulno apa ora jeneng? Eka bekannya sampai pedot deh. Gak masa ini kebobolan pemirsa. Jadi pihak lawan sudah gol ini tadi. Tapi orang ke soteng. Belok. Polanya belok. Polanya belok. Belok.
iki jajal komen ya sing tau ngancani pacare ini apa jenenge ning kuwi lapangan bal ngene iki apa lapangan futsal ngene iki jajal kalian nek gabut ngenteni pacare kalian kuwi ngapain aku kadang yo mok HP nang to ngono kene iki nek ora nek bakul jajan masam nek sing sebelah kono ki nek sing dodolan ngombe ngono kuwi nek sing dodolan snack dadi sok gayem cangkeme kayak keroyokan ngono kandani ngono kuwi nggowo bal siji lak yo wis ae yo ngono iki jane piye lah. Ya Allah, ya Allah. Ini mesti nek enek jajan ngono iso ngemil lah. Iso ngombe-ngombe ngono. Lah iki meneng ae ndoglok ae kok men. Lah aku bolane meh ndrok ku yo. Dik. Dik. Kayak gini lho. Eh. Kayak. Ndoglok. Kok sapa kok men? Ma, aku kata ae penakutan kita ya Allah. Tetap fokus nomor 5. Dek kayak kita tahu pemirsa yo dek niki pas mlebu rumah sakit pas open MRI kayak begini dek niki yo nganu futsal niki lo terus dek niki kan yo goro-goro apa YouTube ke hack kuwi kan dadi pikiran ngono kuwi Mas Ami iki muga-muga aurat bocah dek malah kayak ya love you kacaku babarat kacaku wis kabur kacaku lebo kacaku. Jadi emang ketika senangannya bal-balan pemirsa. Jadi cuma nenek bal-balan acara bal-balan streaming apa-apa ngunuki ini yuk terima milih kuih. Tapi orang tau tak larang. Jadi uang lanang ini cara mau hobinya dilarang ini malah kesalahan besar. Jadi tak bino aja. Yang penting orang tak bedok. Gak apa-apa, selos pokok mania. Wong lanang ini soalnya semakin dikekang, semakin wani dan semakin menjadi malan kok percaya. Jadi adik ini lah balik. Mungkin ini jadi saat desone Mas Dimas kabe. Ini urung ngegul no pemirsa. Jadi ini ini kayak pas nanu. Kena kena aku dia. Iya, lah. Dandapan mana? Lah. Lah kowe wapo. Lah kowe iki bal-balan apa golek urang leh jane ya Allah. Iya. Kelenger. Lho. Piye Mas rasane? Gak tau futsal, Dan. Gak tau futsal, sekaline futsal lempok. Aku masih diep eh. Setengah tahun tak futsal. Ya Allah. Wes pas sepatu wis mengkap. Ya di gua mae. Wes kudu dibuak mae ya iya. Wes tapi gelep itu wes. Ala ngono neh ora nok. Dadakan Mas Didi tak operi terus. Lah ngoperi tok ora ngulno. Wes iki yo mungkin ngono ae keseruane. Aja lali di like, comment, subscribe. Bisa saat kayak juga ben wali ngerti apa sing mbok tonton dan sing paling penting dinyalakan notifikasi ben channel ini nanti upload konten terbaru kalian tidak akan ketinggalan. Ditunggu konten-konten selanjutnya. Sok aman yo. Wes aku pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.